niku sing sepisan. Dene kaping kalihipun kakene Semar wedal menika ambangun wewengkon sarta wilayah ing Kelurahan Karangkadempel. Kadosta margi-margi ingkang rusak menika sampun dipun wiwiti dipun bangun kalih kakene Semar. Mapan panembah dumateng ngarsaning Gusti kang akara jagat. Musala, masjid, gereja sedaya sampun dipun wiwiti dipun bangun kalih kakene Semar. Papan pawiyatan tegesipun sekolahan inggih sampun dipun bangun kalih kakene Semar. Griya sakit inggih sampun dipun wiwiti dipun bangun kalih kakene Semar nanging nuwun sewu. Gandeng kakene Semar niku bau sekeng dasaripun nggih sarwa cingkrang mila pembangunane kakene Semar menika kendel sebab menapa biaya cupet ngeten. Welinge kakene Semar rumiyin niku biaya Kelurahan Karangkadempel nggen kula mriku Karangkadempel mriku rumiyin 1 M niku riyin. Saniki pun disuda. Dadi nek ajeng nggih bangun niku nggih rekoso tenan lho ngoten. Mengkono Petrus. Ah nggih. Lah, rening kakene Semar judhek penggalihipun menawi dalu kakene Semar mboten saged sare. Merga napa? Mikirke kahanan ing Kelurahan Karangkadempel kala wau. Lah, saged gancar wangunane kakene Semar pikantuk warsitaning Gusti kang akara jagat saged gancar ning syaratipun kedah amundi pusaka jamus kalima husada. Lah ngaten. Lah kula dipun utus kalih kakene Semar, truk matur sakwutuhe kelawan Sinuwun Ngamarta. Yen to mangsa kala iki Semar kepengin ngampil pusakane Sinuwun Ngamarta, ya kuwi pusaka jamus klima sada. Yen nganti Sinuwun Ngamarta ora ngulungake pusaka jam klima sada, malah Sinuwun Ngamarta boyongen ana Kelurahan Karangkadempel. Supaya ngawuningane greget gumreg-guting para kawula cilik-cilik nggone mbangun wewengkon sarta wilayah. Tembungipun jaman sakmangke ame wahi partisipasi rakyat di dalam pembangunan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Wis tak tom maturmu lan cetha. Ah nggih. Ning jenenge sun bakal tetimbangan kan pepundhenmu para Pandhawa. Monggo menawi badhe tetimbangan Gusti-gusti kula para Pandhawa, monggo. Yayi Werkudara bareng Kakang Kowo. Kakang Semar bakal bangun wewengkon ya wilayah ing Desa Kelurahan Karangkadempel kepiye di? Ya aku sagus sabiyantu. Apa butuhe Kakang Semar? Aku sagus sabiyantu. Petruk kuwi kon gawe proposal kuwi. Ditulis ning kono. Apa butuhe? Tak biyantu. Matur nuwun, Den. Ndara Janaka pripun? Ya Panakawan aku ya sagus sabiyantu. Matur nuwun. Ndara Nangku Sedewa pripun? Iki sisa tak grogoti kabeh. Kahanan ngaten iki kok lho ngono. Kene delak-delak ngene nek ora njaluk bantuan karo piyai-piyai luhur kuwi kojor awakku. Ya Petro aku ya sagus sabiyantu remah kasawurna putung kabandemna aku sagus sabiyantu. Ya Petro aku ya sagus sabiyantu Petro. Ah mbok tenan to ada. Agek rasan-rasan ngono iki lho. Atiku seneng lho, Kong. Seneng ya, Tru, seneng. Kyai luhur kuwi nek ngendikan bakal mbiyantu ngono kuwi lah wong cilik-cilik kaya aku kowe iki senenge setengah modar. Tenan kuwi. Oh, sasi iki dana arep medhun. Walah nunggu aku karo kowe iki senenge setengah modar kok. Tenan kuwi. Ning upamane Gusti-gusti kuwi mbiyantu tenan, reh ning aku ki dadi panitia, aku ki anak Semar kok. Nah, reh ning aku anak Semar, aku jadi panitia dana. Lah ning ngene iki. Pembangunane kakene Semar urung rampung, omahku sing tak dhisike lah ning kene iki pokoke. Terus, tindakno nek mbok tindakke ra momo. Nek pengen dikrutuki watu wong ya ketindakno. Ngene, aku ki ya wong Jawa, Tru. Hukum negara kuwi ana sing iso diwiradati, ya ana sing ora iso diwiradati. Lho. Hukum negara ki apa to, Gong? Hukum jagat iki lho.